Nggih, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ala amma ba'du. Faqala al-musannif wal imam al-alim al-alamatu asy-syaikh Muhammad ibn Abdurrahman asy-Syafi'i rahimahullah, nafa'ana bi wa bi ulumihi wa amadana bi ma'adatihi wa afadha 'alaina barakatihi wa asrarihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Iki sing wingi Mas, sing keleng-kelan sing wingi iki. Sing ndi? Masalah bab padha-padha gak ngurmati Ramadan, sing sitok nganggo jima. Hahaha. Sing situ nganggo ngombe. Iki marine iki. Iki sik berarti sik bab jimat ya? Ya enek ngonone ya. Oke, masuk. Faslun tawi iki satu fasl. Wattafaqulan sepakat sapa para imam madhab ala man. Ala annama ning atase sak temene sapa wae wonge ta'ammad kang sengaja sapa man. Nyengaja sapa man al akla ing mangan wasyurbalan ngombe. Sahihan hale dalam keadaan sehat gak loro. Mukiman ora musafir fi yaumin ing dalem sedina min syahri Ramadhana saking bulan Ramadan. Lah sepakate niku annahu sak temene man niku wau yajibu iku wajib ala ing atase man al qada'u apa ngodoi wa imsaku baqiyatin nahari lan gak mangan di sisa siangnya itu. Kale mangan pancet. Wis posone kongkon ngodok kale mangan jejal. Piye ngene maksudnya? Ittifaq lho. Hah? Ittifaq tapi Mas nek soal kuwi Mas. Wah, iki yo siji aja ittifaq to lah. Marine ikhtilafe beda. Wah, oleh ittifaq. Summa mongko nuli ikhtalafu beda-beda pendapat sapa para imam mazhab fi wujubil kafarati. Iki bedone. Nek qodhoke ittifaq Mas. Kere iki lho aku, Pak. Kafaroe iku ittifaq sik. Wis posone kon ngodok. Sik kongkon ngeker sik kongkon gak oleh mangan. Masalahe luwe lho, Pak. Lah sing beda soal wajib kafarah apa gak wong iki. Faqala moko dawuh sapa Abu Hanifah ta Imam Abu Hanifah wa Malikun Imam Malik alaihil kafarah lho. Imam Malik kula Abu Hanifah itu ya, Pak. Iya, nek iki gak melu aku. Soal iki gak melu. Abot kena kafarah masih ngombe kena kafarah. Ya, 2 wulan terakhir. Engko ana sing 1000 tahun Mas kafarah Mas. Iya. Waqala ngendika Syafi'i sapa Imam Syafi'i fi arjahi qaulaihi ing dalem paling rojae saking dua qauli Imam Syafi'i wa Ahmadulan Imam Ahmad ngendika la kafarata alaihi ora ana kafarah iku wajibah alaihi ing atase wong. Lho iki Imam Syafi'i awake dhewe manut. Nah, aku manut lah iki. Ngodok tok ae. Imsak tok iki sing gak manut Mas yo. Wong kanjeng Nabi gak tau mesti babagan iki. Wattafaqulan sepakat sapa para imam mazhab ala annama ning atase sak temene sapa wae wong akal kang mangan sapa man au syariba utawa ngombe sapa man. Nasian halilali fa innahu moko sak temene man niku wau layaf sudun niku mboten batal saumuhu napa posone. Sepakat Mas. Ya. Mali ya. Posone gak batal illa malikan kejaba Imam Malik. Iki sing gak sepakat. Fa innahu krana sak temene Imam Malik iku kaula dawuh sapa Imam Malik yafsudu saumuhu. Poso-posone batal wajib bulan wajib alaihi ngatasé wong sing mangan lali niku mang. Al qada apa qada? Gah kamelok. Kamelok Negara ndi sing melek? Tetep Syafi'i sing enak Mas. Negara ndi sing melek Imam Malik? Mesir kono. Malik iku akeh-akeh iku. Maliki. Yo paling ning kene tadi dulu Maliki iku. Paling prakteke iku keri-keri Abu Hanifah. Ono silir ngene Imam Malik. Tadi dulu Maliki iku. Macam-macam. Itu Lembong. Itu Lembong. Ambiringe. Nah, iku enek Imam Malik. Bali, Pak. Itu Lembong, Pak. Oh iya. Iki enek iki. Iku katut Imam Syafi'i padha. Wattafaqulan sepakat sapa para imam madzhab ala annahu ing atase sak temene saan yahsulu hasil qada'u dzalikal yaumi apa ngodhoki dina niku sing dheke
apa mangan lali niku wau. Alladzi kang ta'ammada nyengaja sapa wong al akla ing mangan fi ing dalem ladi. Bisyami yaumin kelawan mosoni sedina makanahu sebagai ganti dari dhek sing lali iku Mas. Cukup sedina Mas. Iku sepakat. Para imam madhab. Sing duduk imam madhab sih sing rada njabane papat iku ha iki waqala ngendika Rabi'atu sapa Imam Rabi'ah layah sulu mboten hasil apa ngondoki poso sing dhek lali lho padahal iki illa bitnai asyara yauman poso 12 dina ngondoki sedina gara-gara lali Sebut Rabi'ah Pak. Mbah Iki tuh Rabi'ah ta ya. Tutu ini murid Imam Syafi'i kaya iki. Kok wedok, Pak? Kok lanang, Pak? Lho, lanang Rabi'ah. Lanang. Sami kali Tolhah niku lak lanang. Ikrimah niku nggih lanang niku. Ndek kene dadi wedok. Terus Nek mah-mahe kali. iya. Kan gak kabeh, Mas. Al-Alamah iku ya lanang iku, ana take. Waqala ngendika Ibnul Musayyab sapa Imam Ibnul Musayyab, ya sumu mosone sapa wong angkul yaumin saking saben dina dhek lali poso iku, Mang. Lali padahal iki. Mangan sengaja iku, Mas. Oh iya sengaja Mas, duduk lali, Mas. Sengaja ning, sengaja iki tak amadal akla iki. Sengaja ora poso. Lah sedinane iku mosone sahron. Kaulan. Benjuta. Meloko imam iki. Wa qala ngendika An-Nakhai sapa Imam An-Nakhai la yaqdi mboten ngodoki sapa wong teng poso sing dhek sengaja gak poso niku wae poso Ramadan illa bi alfi yaumin kejaba kelawan 1000 dina 3 tahun. Ayo sedina gak poso 3 tahun abot. Terakhir. Seto, wong gelem poso alhamdulillah lek kok. Lah iya. Ngodoki 3 tahun Lene gak maduk Mas, gak tahu terkenal ya. Madhabmu apa Imam An-Nakhai. Kepret. Apa tiram. Waqala ngendika Aliun sapa Imam Ali wa Ibnu Mas'udin lan Imam Ibnu Mas'ud, sahabat ning sekane. La yaqdihi saumud dahri. Ora iso ngodoki hi teng niku poso sedina sing gak poso niku dhek saumud dahri apa poso setahun gak iso ngodoki. Niki hakikat berarti iki Mas. Kan wis ganti dina, ganti srengenge barang Mas. Ganti jam barang, jadi gak iso dikodoki. Iki termasuk madhab-madhab sing salat kodok gak oleh iku. Jenenge nek wis kelewat waktu wis gak ono gantine. Senin dina iki wis gak padha karo Senin wingi. Ngono Mas. Dadi gak ono kodok-kodok dosa ya dosa. Iya Pak. Abot iki. Kan malah penak jane. Lah masuk. Itu saya dosa kan. Rohani beres ta Pak. Jenengan la inallahu ghafurur rahim. Dengan kan malah enteng tuh Pak malah Pak. Heeh, debat kali kula nggih mboten kondang. Gusti ampuni ae. Enak pun paslon. Wallahu a'lam bissawab. Sirul Fatihah. Min maghdubi alaihim waladdallin. Amin.